jeneng laras siramu nanging yo lagi sepisan ingsun lagi mangerteni jeneng sira. Nggih, Tenane sapa kang dadi aranmu lan saka ngendi papan gunung? nami kula Supena. Peno. Nggih, kula tiyang kabur kanginan. Mboten gadahi griya. Oh, dadi tenane iki mau sepeno ora duwe papan gunung. Nggih, Nganti kowe iki mau lumebu ana ing kraton Majapahit, duwe wigati apa? pados kedamelan. Golek gawean. Nggih, Apa paitanmu nganti kowe iki mau golek gawean? cengkir. Cengking. Nggih, Cengking kuwi mau apa? kenceng ing pikir kan. Kenceng ing pikir. Yen pancen kowe iki mau golek gawean, aku kepengin dangu marang garwaku. Yajeng kencana iki. Kados pundi kan? Iki mau ana pawongan saka Karang Pradesan. Jenenge Supena. Bakal golek gawean. Kamangka ning Majapahit iki mau wis gak ana gawe. Oh, nanging ngaten. Panjenengan nika pinangka sesembah. Kedahipun ngayomi dhateng kawula. Lare menika lak inggih pados pendamelan. Mengko wong golek gawean ki mesti butuh duit kanggo mangke. Lah iki kersanipun dipun tampi kemawon. Yen panemumu piye? Let ayo. Sang Prabu, dipun tampi kemawon. Adaanipun tiyang sakit bisa menika rak tiyang siji. Mesaki yinto boten dipun tampi. Jadi kudu tak tampa. Yen kowe piye Anjasmara? Untun dalem sewu sinten menawi to pemandu kula sampun ngantos dipun tampi. Awit menapa? Wonten ing kraton Majapahit menika nembe kemawon ayuh lan tentrem. Kula muwatosaken injih menawi to lare saking dusun menika saestu kepengin nyambut gawe. Menawi to namung badhe dados trik sandi pados karinggianipun kraton Majapahit lajeng kados pundi Oh, Menawi to mboten wonten pedamelan mboten napa-napa. Kula tak nyuwun pamit mboten napa-napa. Sampeyan gondeli sing kuwi kudune ora aku. pun kula tak pados pados Bos, pangan Mas Hakem mawon. Bos. Napa kok sampeyan gondeli ku wonten napa? Ya. Ing wektu dina iki ana ing kraton Majapahit ki mau ora ana gawean. Nanging Anjasmara, kados pundi sinuwun. aku njaluk pangapura yen tok iki mau aku ora ngrungokke kabeh tembung. Injih, Nanging aku ngrungokke garwaku kencana ngelan wae. boten dados menapa. Ing wektu dina iki pasukitanmu tak tampa. Dipun tampi matur nuwun Kanjeng. Jebul kok kabar sing kula tampi kok ngeres. Nai Brawijaya menika ratu ingkang wicaksana jan saestu panjenengan satria ingkang sampurna Kanjeng. Ngono ya. Nggih. Kabar sing mbok tampa kaya ngono. Nggih, Supena dalem sakwise sliramu ki mau tak tampa pasukitanmu. Ngepasi ing wektu dina iki ingsun bakal bedah pikat. Mula kang saka kuwi kanggo ndadar anggonmu kepengin suwita marang ingsun. Sliramu nderekke marang ingsun bedah pikat ana ing sak tengahing kota. wah menika pas Kanjeng. Kula ngertos wana ingkang kathah kewanipun. Kewane niku lemu-lemu, api-api Kanjeng. Ngono ya. Nggih, nggih. Yen ngono ora usah dadak sesuatu. Ayo nderekke ingsun nggih ana ing kota. Nggih, monggo. Ingkang atos sartos disiplin atos sartos. Pamit nggih. Jana
sak juang nanging yen tak sawang kok ora ana kewan sing ana ing papan. Wah, sing kathah boten teng mriki Kanjeng. Niko le, teng mriko niko le, kathah niko le. Monggo. Lah niko le. Oh, Lah niko. Lah niko enten kidang niko kidang. oh iso kaya ana Monggo Mas kidang. Ati, monggo. Eh, Brawijaya wis makom mati saka tanganku. Ratune mateyek bangkaya bojone mesti dadi randha. Aku bakal salin busana kaya dening Brawijaya munggah taman tak gonjak bojone. Marwan, sembrono wae kok ora muka pisan tapi. Ning pancen cobaning urip ana ing Malang Padang iki maneka wae. Nggih, damar kula. Kok menawa Gusti ro marangake sira kapundhut marang kasane Gusti Kamuwang. Bisa walya temeng jati nang Maluya, nggih. boten nyono babar bisa. Yen to sak tengahing wana kula menika gumletak. Apa wis nyumurupi. Mula dadi pamong-pamomong iki kudu duweni wibawa, wicaksana, sentosa lan prasaja. Nek kowe ora wicaksana, wong sing teka mau kok anggap gelem dadi adimu ning jebul dadi musuh. Tapi sapa? Minak supena kula wau wonten pundi kok? Pinak sepena ki mau ora pinangka dadi adimu. Ngawula apa-apa pojak bebendak ana sak tengahe alas. Ning ngerti ya. Nek segara jero ki iso dijajaki ning nek titah urip alam padang wujud manungsa ki angel piturane. Nanti kowe kaya ngono ku mau gembletak ana sak tengahe alas mergo direnah dening menak. Duh. Kula dipun lempe minak supena. Mongko jangkane kodrat Kraton Majapahit kudu ubah. Desah ning ora doh saka papan nggon. Reh dening iki kowe wis ana sak tengahing alas. Minak supena iki tumindak kang akara. Bakal ngluwi palungguhan Kraton Majapahit. Nek nganti engko-engkone kowe kesuwen enggaling ora enggal-enggal bali ana Kraton Majapahit mundak kedarung-darung kawulamu rusak. Enggal bali ana pendopo nggih? Mekaten, Bu. Pamun Mira
Mundur ngaten kok. Apa iso? Monggo sinuwun. Monggo sinuwun. Diajeng Anjasmara, diajeng. Loh, mangke rumiyin to. Anjasmara pripun to? Lho kok sapa? Rumina kencana. Oh alah iya aku lali. Tindak sedilo wae kok ya wis supe karo garwane lho. Kowe kencana wungu, aduh aku lali. Yen ngono Anjasmara kowe, ha? Anjasmara itu pundi lho sinuwun. Lah kowe sapa? Kula menika pun waito. Matene kok. Kok kalah terus mau piye lek? Jenengan iki tindak urung ana sedina lho. Urung ana sejam tindak. Merga ratu panguwasane tanpa winates nek ana ratu lali ora ana sing hukum. Nek ngono kowe waito ya. Waito ya. Oh, ya garwamu ki aku. Jenengan Sinuwun Prabu Brawijaya. Brawijaya ya Damarwan ya aku. Kula tak pilih kiai. Milih sing iki ya, Rada Cakra. Aku boleh sing gedhe dhuwur. Ya jeng. Mikir kene. Palungan wani kaduk kurang duga mlebu ing Taman Sari Mojopahit. Sopo kowe, ha? Ibu kosok balene. Kudune sing takok kaya ngono kuwi mau aku. Nganti kowe iki mau nemu bono ing Taman Sari Mojopahit. Tenane sapa Kang Dek? Aku Brawijaya ya Damarwan. Brawijaya Damarwulan. Iya. Aku iki mau Brawijaya Damarwulan. Sing asli aku, kowe sing palsu. Kowe ora usah dadak ngaku. Ya jeng. Kowe sing mustakno, sing asli aku to. Sing asli aku yo. Sing asli aku yo. Liyane gelem kok kowe mau dhewe iki ngopo, Kula tak golek iki mau. Asemane. Yen to nitik saka sandang panganggomu ojebles marang Brawijaya Damarwulan. Jan aku sing asli. Nanging garwaku iki mau mesti wae ora bakal lali. Yen to ambune. Ambune beda. Gondo barang le, Cak. Wes, iki gondone piye? Lho ya wangi garwaku to timbang panjenengan. Coba iki aku dhisik. Mas, panjenengan kok kampung kuwi lho. Iki yo wangi kok, aku yo wangi kok. Ah, mboten. Yen sekaro Mas aku ya padha wae. Waduh, apa wis mbok ambung ya? Wis padha kecute. Iki ngene. Kowe tak anggap dadi watu santungan. Loh. Karo aku sak katrine iso tentrem urip karo Brawijaya lamun to kowe sirna saka jagat iki. Kelakon jen to Brawijaya Damarwulan kuwi iso mancala putra mancala putri tak sawang pasuryan murah geseh karo Brawijaya Damarwulan wis kelakon kowe ngebang karo garwane sakatrine Dereng kalampahan. lho
Urung kelakon piye? Kanten Brawijaya sing asli niku urip melih. Tanding kalih kula kasran terus kula melayu. Tetandingan karo Brawijaya kowe kasoran. Nggih. Aja kuwatir. Pripun? Iso ngono wong tuwa. Apa niku? Kadone sepele. Ora pati migunani. Lang iki gedhe pigunane. Iki cowek nggih nyambel niki. Ya, Napa kula ken ndamel rujak ngoten? papakno si Brawijaya. Tak bapake Brawijaya. Jebul serep nyawam. Ana ing papan kene kowe cek ngadeg jumleg. Brawijaya. Aja seneng atimu. Aku mlayu oncat saka taman. Ora tekis aku wedi karo kowe. Ning aku golek gaman sing sekti. Ben aku bisa mateni Brawijaya. Yen pancen kowe duwe gaman sing sekti, ayo Sawangan apa iki, cowek? Sakno. Mantep kowe, mantep. Kene ngopo meneh? apa sitak. Nggih. Ing wekdal sakmenika wonten ing kraton Majapahit wonten pawongan ingkang ngembari Jebles dhateng Brawijaya Damarwulan. Nek ana pawongan kembari karo sing dikembari kuwi betahti. Kenging menapa panjenengan ngendika ingkang kados? Nek sing ngembari nganggo dandan sing dikembari wis lawas. Ora kuat. Upama kowe perang, kowe kalah. menika respon. Kalahmu nggo napa? Pawongan kala wau ngangge piyandel. Nanging piyandelipun kala wau mung sak cowek. Katone piandel ki cowek. Ning sing nang cowek kuwi ora coweke. Ana sing mapan ana cowek. Nek cowek ora ndek kekuatan, mun isine cowek mau wong sing ndokoki ya sing awake. Lah, mongko cowek kuwi mung arep rasawa amba wong nangis rumah. Kok nak ditumpangi ulek-ulek iki ora. Katen ya. Ngangge ulek-ulek. Iya, senajan to iki wujude cathuk. Ya coba anggap cathuk. Cowek kamu aja anggap cewek. Empakno kepapan iki. Rapokno. Pangestu. Iya, iya. Hei bisa. Yen pancen supena iki mau lanjut ing jagat. Ayo, metu njaba adep Brawijaya. Ayo, ayo. Jebul kowe wedi jerih ngetih urung jepapah wis mlayu saka palagan kae. Wateges aku iki mau wedi. Nanging nganti aku mlayu ki mau golek papan kang jembar kang supaya bisa mateni kelawan sira. Yen kowe wani mapak karo Minak Supena, duwe gaman apa kowe? Nak supena sawangan nopo Ah, cepet!